arhami ing silaturahim nyambung sana ya iku min afdhalil qurubat setengah saking luweh utamane ibadah marang. Dados niki Mbah Hasyim buka kitab niki memuji Allah yang telah menjadikan silaturahim niku salah satu ibadah marek dhateng ngarsane Allah ingkang paling utama. Artosé napa? Silaturahmi niki mboten main-main. Nyambung silaturahmi niku termasuk ibadah sing paling utama, ganjarane nggih gedhe. Demikian pula sebaliknya memutus silaturahmi niku ancamannya juga main-main. Kanjeng Nabi sampai dawuh la yadkhulul jannah qati'ur rahim, ora bakal mlebu swarga wong sing mutus silaturahmi. 25. Jadi mboten sembrono, mboten sembarangan iki. Jadi kudu kayak ngeten iki kan. Alhamdulillah niki sing saged tawuh ten acara niki muga-muga termasuk wong sing seneng silaturahmi. Amin. Muga-muga dadi ahli swarga kabeh. Amin. Barokah silaturahmi. Nggih. Masih udan masih luar biasa nih. Kalau ya mikir-mikir tentu wireng pau weteng. Iki nek udane tau terus kemana iki? Tibake kula pun budal terus udan angin ten mriko. Ten iki mboten pati terus. Ya mboten pati terus, cuma kula dugi ya alhamdulillah tasik dereng enten sing dugi. Man kula yakin lah, kula yakin insyaallah masih dalam perjalanan. Alhamdulillah niki sing dugi niki. Saiki kula wis wis dimulai sak ono-onoke ya. Tapi inilah, nggih. Niki pun luar biasa IKPT Kediri niki. Nggih. Isok mulai poso-poso bisa. Jarang-jarang. Jarang-jarang IKP itu biasanya IKPT sakderenge poso niku nuwun ditutup dhisik. Nggih. Ditutup wis posoan prei. Lho niki Pak Fitri. Ya nek gelem poso iki mboten napa-napa poso. Ya cuma nek poso ya gak iso suwe, Mbak. Soale ngomong karo wong luwe iku gak enak. Ya. Ya saestu. Nah, sing ngomong luwe sing diomongi luwe. Jane sing dinteni duduk pengajian tapi adzan maghrib asline. Masih aku yang ngenteni adzan maghrib padha ae. Cuma ya cek ono barokah lah. Okay. Jadi termasuk ibadah marek dhateng ngarsane Allah sing paling utama. Kula panjenengan daya saged ugi benjing niku mlebet swarga mboten krana salate awake dhewe mboten. Mboten krana posone awake dhewe, tapi justru krana silaturahim niki. Ngaji bareng biyen bukan dolane budal lho, bareng ngaji bareng mangan bareng. Iya tak gitu. Didolani ra enak jak dolan angel. Saged kanca-kanca sing kaya ngeten iki bisa saling memberi syafaat. Ya Allah, kula biyen sareng kali lari kandangan. Saniki kok mboten ketinggal teng kene swarga. Lah kula kok teng swarga kesepian mboten enten wong kandangan. Hai kok goleki akhire. Barokahe silaturahmi. Nggih. Wa qati ataha lan dadekaken saka lati qati ataha ing mutus silaturahim ya min akbahil dunubi setengah saking
luwih jembere pira-pira dosa wa afhasis sayyiati lan yo jembere pira-pira perkara ala. Memutus silaturahmi itu adalah salah satu dosa sing paling awon, sing paling ala. Makanya tenggene Al-Qur'an itu kan 4.000 ayat Al-Qur'an lebih niku isine tentang akhlak. Tentang ibadah, sholat, poso, mboten pati kathah. Tapi hampir semua yang banyak ayat-ayat Al-Qur'an itu tentang akhlakul karimah. Termasuk silaturahmi niki. Nggih. Jadi napa sebab jarang tiyang niku biasanya wong niku nek anu kan mesti ibadah dhisik. Wis penting aku sholat, penting aku poso. Mereka lupa bahwa sholat, poso itu harus diwujudkan dalam amalia sehari-hari. Sholatnya apik tapi karo tangga gregetno. Iya. Karo tangga gregetno. Ndak ana gunane. Makanya ngene kan ara'aital ladzi yukadzibu biddin, tahukah kamu orang yang mendustakan agama? Fadzalika alladzi yad'ul yatim. Ternyata orang yang mendustakan agama itu bukan orang sing gak sholat, bukan orang yang gak poso, bukan. Tapi sing gak apik karo arek yatim, gak apik karo fakir miskin. Makanya terus fawailul lil musallin, celakalah bagi orang yang sholat. Wong niku nek salate apik mesti sembarang kali apik. Akhlake yo apik. Nggih, adabe nggih sae. Karo tangga gak gregetno. Loman. Ngoten. Nek wong kaji bolak-balik tapi karo tangga grewegetno. Jadi akhirnya boten diwawu karo pangeran. Nggih. Ja'at teko bidzalika kelawan mengkono-mengkono ja'ala silatul arham apa al ayatu pira-pira ayat al bayyinatu kang pertelo. Pentingnya silaturahmi niku dijelaskan di dalam Al-Qur'an ayat-ayat yang jelas. Nggih, jelas napa ganjarane ugi jelas ancamane. Rokoknya warodat lan tumeka bihi kelawan dalik apa al ahaditsu pira-pira hadis as-sahihatu kang sahih, juga hadis-hadis sahih. Orang siapa yang ingin diluaskan rezekinya, ingin dipanjangkan usianya, falyasil rahimahu, maka sambunglah silaturahmi. Dawuh Kanjeng Nabi. Wong kadek gak gelem silaturahmi, isa-isa rezekine niku nggih mboten jembar. Wong kate utang gak moro, gak iso. Ya utange online ya. Tak foto duitku tak kirim gambare ae. Gak gelem ora. Silaturahmi. Oke, sekarang ini mungkin dengan teknologi informasi kita dipermudah. Tapi jangan lupa bahwa keberkahan itu ada ketika kita ini kumpul-kumpul bersama. Makanya kalau selalu mendorong alumni itu burung kita iso sering kumpul. Kenapa? Kumpul tok iku wis ono barokah. Niku baru kumpul tok. Ketemu ngoten. Apa maneh ono kopi. Kacang. Iki barokah nyoto nek niku ya. Nggih. Lha satu. Pun dah kumpul-kumpul alumni pondok kali kumpul-kumpul alumni sekolah sing gak mondok niku beda rasane. Jenengan raosaken.
beda rasanya. Terus nek kumpul-kumpul aduh luar biasa. Mas yo ibaratnya guyon tok ngoten niku tapi guyone santri niku beda, barokai. Guyone niku pun barokai. Apa maneh ngajine tambah. Belas. Jadi napa kados ngoten. Jadi enten ayat Al-Qur'an, enten hadis-hadis sahih. Ini perkara sing membahas silaturahmi. Makanya niki pembahas sim niki ngantos menyempatkan diri untuk ngarang kitab akan pentingnya silaturahmi dan ancaman bagi orang yang larangan memutus silaturahmi. Mungkin selama niki dianggap bahwa urusan silaturahmi itu gak patekan, gak koyok sholat ya, gak koyok bab poso, gak koyok yang anu lah. Nah, ini kan silaturahmi itu biasa-biasa mau dianggap biasa-biasa mau, padahal silaturahmi ini adalah sangat luar biasa. Oke. Jadi enten kisah yang luar biasa. Jadi wong niku nek dalam silaturahmi niku tentunya niku insyaallah dimulyakaken. Tapi tiyang niku nek mutus silaturahmi, nah urusan mutus silaturahmi niku mboten kok sekedar gak wawu nggih. Napa istilahé nyatru, mboten sekedar niku. Bahkan kita meneng-menengan mawon, gak nyopo mawon. Niku nek sing diniati mutus silaturahmi niku bahaya. Niku boten mangke ten gene akhirat. Ya. Di dunia pun mereka sudah disiksa sebenarnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik ketika masih hidup maupun ketika sudah meninggal. Orang masih hidup tapi senengane mutus silaturahmi. Niku insyaallah uripe lho gak tenang. Uripe lho mboten tenang. Kok ketok wong sing gak disenengi niku wis gupuh dhewe ya. Padahal kadang-kadang diundang bareng ya. Diundang bareng. Walimahan bareng. Akhirnya gak enak dhewe. Nanti nang pasar itu lho ketok wong sing gak disenengi. Ngenteni wonge ngalih dhisik. Padahal wonge gak ngalih-ngalih. Akhirnya gak nang pasar. Jadi uripe ku gak enak dhewe. Itu adalah siksaan sebenarnya. Belum ketika dia sudah menikah. Okay. Jadi jangan sampai kita niki di dalam hati kita terbersit, terlintas sedikit pun untuk mutus silaturahmi. Jangan sampai. Nah, ngaten ya. Ansauhi bisar'i saking wong kang duweni syariat ya alaihi iku tetep ing atase sahibi syar'i afdhalus sholati utawi luweh utamane sholawat wa atammus salami lan luweh sempurnane salam. Iki Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niki nek silaturahmi niku ya dengan siapapun. Menjalin silaturahmi itu gak butuh wong Islam tok, mboten. Kita bisa bersilaturahmi dengan orang non muslim. Ya. Gak apa-apa niati silaturahmi, bukan anu akidah, bukan. Mboten. Silaturahmi itu untuk siapapun. Ya, pokoknya gak nemen-nemen lah. Oke. Jadi silaturahmi ya di rumah di mana boleh, jangan terus kebablasan nang gereja bawa tumpengan nang gereja. Lah apa tumpengan nang gereja niku enggak wong di masjid akeh wong doyan tumpeng enggak. Jadi gak kebablasan. Nabi juga menghormati orang lain, orang non muslim, orang Yahudi yang dihormati itu ya. Apalagi kita di Indonesia ya majemuk ya, jadi tetap kita
bersilaturahmi dengan siapa saja. Wa ala alihi lan ing atase keluargane Nabi wa sahbihi lan sahabate sami sahabate Nabi as-sadati kang dadi pemimpin a'lami kang kaya gunung saking agungi sahabat. Jadi orang yang paling utama itu Kanjeng Nabi, matur-matur para sahabat ini yang paling utama itu Abu Bakar, baru yang berikutnya sampai samonten. 10 sahabat yang dijamin masuk swarga niku. Sing disebut asyaratun kamilah niku ya, 10 orang yang dijamin masuk surga oleh Nabi, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Abdurrahman bin Auf dan sebagainya nih. Nah, apakah kita ini tidak dijamin masuk surga? Muga-muga. Barokah silaturahmi. Terus enten sing sanjang niku yang masuk surga bi ghairi hisab niku 70.000 orang. Tapi wakilah setiap satu orang dari 70.000 orang itu masing-masing membawa 70.000 jamaah. Dadi 70.000 ping 70.000 kira-kira 4,9 miliar. Muga-muga wae dhewe katut. Allahumma amin. Amal ayatu anapun utawi ayat iku faqauluhu ta'ala, maka iku dawuh Allah Ta'ala, wattaqu lan wedya sira Allah ing Allah alladzi tasaaluna ya kang padha jaluk-jaluk ansira ya. Bihi kelawan alladzi wal arhama ya. Lan pira-pira sanak raket, dan bertakwalah kamu kepada Allah yang kepadanya engkau saling meminta pada Allah, dan jagalah silaturahmi. Nah niki maknane ayat ini ngoten, ai ittaku tegese wedya sira qati ataha ing mutus arham. Takutlah kamu jangan sampai memutus silaturahmi. Wong niki lak gampang, gak dulur-duluran, gak konco-konco kadang-kadang. Dan itu terucap seolah-olah gak rumangsa salah, gak punya beban mengucapkan itu. Dan itu banyak sebabnya, terutama penyebabnya itu masalah duniawi. Ya, masalah warisan, masalah penggawean, masalah utang piutang. Karena uang mutus silaturahmi gara-gara rebutan jamaah sholat misalnya, kalah dhisik. Wis tak dhewe iki jamaah iki soft nggonku ngarep dhewe kok mbok disiki wis gak dulur-duluran mboten enten ngoten iki. Iya. Tapi urusan warisan, urusan utang, urusan pekerjaan, politik, biasanya itu yang banyak menyebabkan putusnya silaturahmi. Mana zaman kayak gini ya Allah, ya sembarang kali rangel, kerja yo angel, bayar pajak ya dikorupsi terus, jadi akhirnya tambah kerap komen, sing enak bangga pegawai pajak kayaknya. Jadi banyak hal yang menyebabkan kita ini emosinya mudah tersulut, sampai gampang-gampang mutus silaturahmi. Nah, jadi sepahit apapun omongan orang terhadap kita, seburuk apapun sikap orang kepada kita, maka janganlah itu menjadi penyebab putusnya silaturahmi. Ulama itu namanya Al-Ahnaf ditanggleti. Dengan apa kau belajar? Dengan sikap orang kepada saya belajar. Artinya apa?
Al-Ahmad niki belajar dari sikap orang kepadanya. Dari sikap orang yang baik kepadanya dia belajar kebaikan. Tapi dari sikap orang yang buruk kepadanya dia juga belajar kebaikan. Belajar kebaikan artinya menjadikan keburukan orang itu sebagai pembelajaran. Sebagai pembelajaran, bukan pembelajaran keburukan, bukan. Jadi keburukan orang itu kita jadikan sebagai ladang pahala bagi kita. Ini sing rada angel niki ya. Awake dhewe nek didolimi karo wong, iku balesane kadang-kadang ya dolim pisan awake dhewe niki. Nggih ya. Walaupun kita enggak dolim, kadang-kadang nek ndongakno iku ya dolim ndongakno nih. Muga-muga ndang motor, muga-muga ora motor. Wongko pisan ora ada. Cocok. Iya. Jadi pembelajar, jadi sikap seburuk apapun sikap orang kepada kita, jangan sampai itu menjadi penyebab putusnya silaturahim. Nah ini yang penting sebenarnya itu. Kita belajar dari orang lain malah. Innallaha sunai Allah ikana iku ono sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh iku raqiban zat kang mengawasi. Nggih. Zat kang mengawasinya kita ini selalu dipantau oleh Allah. Jadi jangan merasa ketika kita ini di hati kita ini punya niat untuk wah gurung tak lakoni aku niat putus silaturahmi. Jangan meskipun cukup di jero hati. Kalau bisa jangan niat pun jangan sampai terlintas di hati kita untuk mutus silaturahmi. Karena keburukan itu sebelum keluar menjadi amal, keburukan itu sebelum keluar menjadi amal, insya Allah tidak akan dibalas dengan dosa. Tapi kalau sudah keluar jadi amal itu sudah menjadi dosa. Syukur-syukur timbangannya awak iki dhewe repot, maka sebaiknya memang tidak terlintas sedikit pun di hati kita itu hal-hal yang buruk. Mana poso ngeten iki. Nggih. Jadi supaya puasa kita tidak menjadi puasa yang sia-sia. Malam yada qaula zur wal amala bihi walaysa lillahi hajatun fi ayyada'a ta'amah wa syarabah. Barang siapa yang tidak meninggalkan ucapan-ucapan dusta dan melakukannya, maka Allah tidak berkepentingan dengan puasanya itu. Artinya puasa kita menjadi puasa yang sia-sia. Ayo sing nate nopo sing nate nopo dolimi ngrasani yo. Ini kesempatan kita untuk melebur semuanya itu. Wis kok ngenteni riyo menisan ae. Kok ngono ae kok ngenteni riyo gurung karuan nutuk awake dhewe iki riyo enggak. Nggih. Nah, dados ngoten. Fa innaka maqadune sira iku idza alimta nalikane weruh sira annallaha ing stune Allah iku raqibun tat kang mengawasi ala a'malika ing atase pira-pira amal sira hafizun kang menjaga laha maring a'malika mujazin tur tat kang membalas alaiha ing atase a'malika ya rojakta moko bali sira ilaihi maring Allah wamtasalta lan manut sira amrohu ing perintahe Allah amrohu ing perintahe Allah. Jadi ketika kita menyadari bahwa sesungguhnya Allah itu adalah zat yang zat yang mengawasi amal kita, menjaga amal dan membalas amal kita, maka kita akan kembali kepada perintah-perintah Gusti Allah. Kenapa? Ya karena sadar tadi. Kebanyakan orang yang tidak sadar itu ya akhirnya sembarangan, sembrono.
menganggap bahwa ini urusan remeh, ini urusan kecil. Jadi gak ono dosa cilik itu mboten enten. Mutus silaturahmi niku dosa gede, mboten dosa cilik. Walaupun mungkin tidak seperti dosa sholat dan sebagainya, tapi termasuk dosa besar. Nah, kita kan tidak tahu ukurannya dosa besar itu sakpiro, makanya gak usah dipikir, gak usah dibayangno, sing penting ojo dilakoni ngoten mawon. Nah, itu. Wa kuntalan ana sira iku ala ghayatil khaufi ing atase katoke wedi, puncak ketakutan min alimi iqabihi saking lorone siksane Allah wa adimi hijabihi lan agunge aling-alinge Allah. Nah, kalau kita sudah terhijab dari pandangan yang Allah, ini sesungguhnya adalah siksaan yang paling. Kenapa? Karena kenikmatan yang paling besar itu adalah ketika kita mampu memandang zatnya Allah. Jadi di surga itu, kalau kita ini hanya sekedar cita-cita kita ini hanya masuk surga, itu levelnya masih level paling rendah sebenarnya, kasta terendah, hanya sekedar ingin masuk surga. Tapi orang yang paling hebat, yang paling istimewa adalah ketika bercita-cita mampu memandang zatnya Allah. Itu baru istimewa. Makanya Rabi'atul Adawiyah niku nate ditangleti sampamo sampeyan dilebokno swarga tapi gak direken karo Gusti Allah. Sampai dilebokno neraka tapi diperhatikan oleh Gusti Allah, sampeyan milih ndi? Nek awake dhewe sing ditakoki, ya enak mlebu swarga masih gak direken ya. Tapi Rabi'atul Adawiyah jawab, saya lebih memilih masuk neraka asalkan diperhatikan oleh Allah. Kenapa? Karena perhatian Allah itu jauh lebih penting bagi saya, lebih nikmat bagi saya daripada surga beserta kenikmatannya. Ya, dan itu ketika kita itu diberitakan oleh Gusti Allah terus nanggone neraka, suwe-suwe kan dintes. Tapi memandang zatnya Allah, ini adalah kenikmatan yang paling dicita-citakan, diidam-idamkan. Muga-muga kula panjenengan sedaya termasuk kebahagiaan. Nggih, dados tiyang ingkang benjang saged memandang zatnya Allah dengan penuh kebahagiaan. Wahtafatta, ya, lan berusaha jogo sira. Wahtafatta lan merti jogo, berusaha jogo sira ala silati arhamika ing atase nyambung sanak raket sira. Ya, wahifta lan wedi sira min muqati'atihim. Ya, saking mutus silaturahmi. Ya, jadi wedi gak gelem mutus. Sebab napa? Ancamane nek mutus silaturahmi niku berat. Apa wis masih ditolimi, sing penting pokoke aja sampai pedhot silaturahmi. Ya ini luar biasa kok kayak ini nih. Wa qauluhu ta'ala lan dawe Allah Ta'ala, fahal asaitu moko ana ta menawa intawallaitum lamun kuwasa sira, lamun berkuasa sira, ya, antufsidu, ya, yen to gawe kerusakan sira fil ardi ing dalem bumi, wa tuqattiu lan mutus sira kabeh arhamakum ing sanak raket sira kabeh. Maka apakah jika kamu nanti berkuasa, kamu akan berbuat kerusakan di muka bumi dan memutus silaturahmi? Ya, jadi biasanya tiang niku nek punya kekuasaan nggih kadhae ngoten. Sak durunge jabat mawon, wah niku baliho ten putih-putih ya. Calon presiden 2024
calon presiden 2024. Bahkan ini idolane Caimin niku presiden 2024 niku Panglima Santri niku mboten calon presiden 2024. Alhamdulillah, muga-muga nggih. Bu tadi buka sing penting ditungakno ya. Muga-muga bleset. Macam-macam baliho niku nggih. Pertemuan rapatan. Makanan sing gak kuman nggon jamban ngene jumbleng niku dikeki balihone niku enten. Wan Maharani ta sapa niku. Kan ngene jumbleng niku lho. Kepak sayap kebinekaan apa niku. Ten jumbleng. Mungkin blenger nang dalan ya. Jadi ngoten niku biasa. Tapi apakah dawuh Gusti Allah lho niki ketika engkau berkuasa terus kan isok jogo atau justru akan berbuat kerusakan? Sing kathah sing nomor loro niki berbuat kerusakan ini. Gak usah dukur-dukur, gak usah presiden, menteri. Gak usah dukur-dukur menteri, dirjen, DPR barang niku. Nggih. Biyen sadurunge dadi silaturahmi. Mantap. Wanger tahlilan teko terus ya. Ono jamaah tahlil, jamaah yasin, jamaah toke. Begitu jadi. Bela. Ya. Jadi ngoten niku. Makanya ini disebutkan apakah kamu akan berbuat kerusakan di muka bumi dan memutus silaturahmi. Nek kula setuju dengan dawuh Gusti Allah, ya ketika setuju ada